kok gaduh-gaduh gimbal ngono iki iki bapak mrene iki kerso ning kudu nganggo kesenian-kesenian daerah. Oh, dadi iki Gus Aan iki bengi iki melaksanakan tugas sebagai orang tua dengan menggelar budaya-budaya Jawa. Iki engko ana topeng ireng bareng. Ana topeng ireng. Mulane kok wis teko mau pirang-pirang. Ngono gedruk bareng. Komplit wis to. Wah, aku mau melu gedruke. Eh? Aku melu gedruke. Ada di apa? Kowe melu gedruk. Aku tak sing noto ramesan. Lah kok iso? Nek sing ora ngopen ramesan sapa? Ha iya. Ah jenenge pembantu. Eh, aku tak sing golek piring. Lah sing kae? Eh, ki men asa-asa. Jenenge komplit. Ya, terus ya. Terus ya, Nak. Catetan sajron ning ati ora luntur saya berati dolak ketukan kok gawe aku dadi teko iki tempuk Gus Aan ya iki saka para santri-santri kadang-kadang nganu Gus Mimin nek wedok Gus opo to Gus oh Gus ya utuh ya apa to eh oh nek nek malah sampean kok tadi kurangi piye nek Pak nek Gus Aan iki saka kalangan-kalangan kalangan priyo nek neng Mimin wis kanca-kanca seni mati seniman iki yo keh keh ya kok Gus kok Gaes iki lho yo lho urutan lak ngono kuwi dadi yo Gaes ngono ana Gus kono Gaes ning ngono lho sing ana barange ra ana bentuke nek apa kuwi apa kuwi jambu monyet jambu monyet jambu kono monyete ora ana ning kowe tau tuku tau tuku apa-apa didoli ora padha karo pas ning nembung kok kowe seneng. Lha apa kuwi? Jajal tuku lem tikus. Kowe tuku lem sak tikuse ra dinehi kok kowe seneng wae. Lah iya mulane ku. Ning ya ana lho. Apa? Ana swara tanpa rupa. Wah. Oh ora ana. Ana wae. Ora ana. Apa ayo? Swara tanpa rupa ki entut. Malah cetro. Mangsa kule mak cetro. Kene kita plisir-plisir e malah cetro. Iki durung ana wis tekan titik mangsa wahyaning wangsa kala sono Saswita. Oh iya. Menika samangke badhe pun kahadanan laksanane gatu upacara sakral wet. Iki. Ah dadi kowe karo aku. Dumplung kok. Heh? Endi rungono apa-apa? Lah ya wis ditata kabeh. Tegese ping matur awak dhewe. Lah kae apa sing lagi teko kae? Oh malah gawa lunga, Mas. Oh kake kok kake wong dodol. Bakul plendungan. Pindah bakul plendungan. Rumasane riyok kono raga. Lah iki ngene wae. Heeh. Wah ning mbah nek ngene. Apa? Aku wingi ngene sepisan dadi. Ngono wae. Ngono. Ngene malah repot. Malah ngene malah dadi kok. Sik takon Mbah Haji Dawam, sudah siapkah Mbah Haji? Urung, urung kae. Kuwi arek lunga nang ngendi meneh bocah iki? Cah minggatan wae ya. Lah gumun aku kae. Walah. Oh, kayaknya ketemu. Ketemu. Ya, kadang den wong dhewe iki nek ketemu sapa wae nomor 1 apa lanang karo lanang iki ya ora jan ra apa-apa boleh berpelukan. Bener. Iya. Ono malah tawa karena aku pojong. Ya iki bajotke hiburan meneh mbok ya diulutke nek ana kanca-kanca sing dorene Kang Padi, ra ketung sedelo, Kang Dandu. Lah iya ana pirang-pirang ana Mami Eko, ana Papi Wardoyo. Ayo ra ketung siji nyakmit nyakmit. Cido ijolan mi. Cari arek ijolan kae. Nggih kanca dateng Sang Hyang Para Kadang Mitra Tamu Sutresna menika ararantu lumadining adicara sakral Pagas Rekma sak mangke nyuwun donga pangestu murih rahayuning sedya miwah rancaking karsa lekas pungkas tinebih saking sawiring panca baya. Mugi dalu menika ugi mapaing gati langsah binerkahan saking ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Jadi pun Gus Aan dalah
Neng Mimin anggenipun netepi jejering asepuh mega ingkang benjang dados panutan ingkang putra kinarya panuntuning satriyatama. Jih. Apa meneh ki? Lah, kae nganut sing buri. Slendronan apa? Oh, sinom, sledro. Ya. Wah, wani. Men kae nanti ke abdine kok ora nang kene kae. Sinom jare. Iya. Nulada ya kena, pacetan gandrung ya kena. Iya. Ha iki. Gandrung sing ora gelem. Oh iya. Kono senggae sing apik. Apa ora? Sik ngenteni gendingan. Monggo, monggo kula aturi pinarak rumiyin kula ngono. Monggo Kanjeng Sunan. Monggo Kanjeng Sunan ing kang ngono. Lakon Demak Bintoro. Rongane mengko. Kakang. Eh Adi. Iya Kakang. Kaya Kakang kawah hadi-hari. Seko ngendi iki mau? Aku mentas wae hukuman. Moyo bumi jalak peninggal jajah desa Melangkori. Weh. Kok kadi ngaren banget? Heeh, pancen tak ngaren ki kadi kok. Ngene Kakang. Piye Adi? Ari-ari. Ngono ya pun. Kakang kawah kadi hari-hari. Ana wis sang minta apa gurung Kakang? Wis meh diwiwiti. Jo ra sida. Ora ya tembang lho. Oh. Ya iki. Eh? Halimo. Sese. Kok bindeng? Oh iya iya iya. Ini sing singal. Nimas ayu aku tres saya ketoprakan jari sesuk arek SS ketoprakan sening ati kaya tempo kawengken terekale jajah sesut sawai jatah jatah terekirapun ayo ya se omah omah Gus Aan api kaya ngono kae ning isih kalah mbon aku ra umuk mulo nek gelem dadi karwane aku kae gawe omah ming wesine cilik-cilik langgonmu aku gawe omah ora kok umuk wesine sak tangan-tangan mongko cor-coran kabeh ora yen ngono omahmu apik banget ana ngendi dununge aku tak weruh nanging kaya ngono kuwi aku turu omah ki ra betah kok bisa brebek bendino diambah mobil kiwa tengen warwer-warwer iki dadi aku ra pati. Lha wong omah kok bendino diambah mobil iki piye nalare? Nek omahe ambane ming 7 meter ning dawane pirang-pirang kilo. Lha kuwi ki omah apa? Omah tol. Wis berarti ngisor kretek. Ayo. Najan kowe selamat
iki dhewe nang ngisor. Iya. Noto noto. Iya. Mbah monggo Eyang. Monggo monggo Eyang. Sedherekipun. Katerangan sedherek rawuh. Eyang sapa nak? Eyang Pikulun. Iki sesuk iki mau ngene, sapa sing gelem nyanyi nang nggon Gus Aan? Iki arep diraih hadiah saka pemerintah termasuk award. Iki nang nggon acara ngene iki oleh award. Award ki apa? Award ke lho sing cok nang TV-TV mendapatkan award ngene ki lho. Oh, tak kira nek award ki nek nang nggon aku ki sing arep oleh award Shiratal Mustaqim. Pindane wong lara Geng hati sebetulnya diri Pratanda iki ingkang bakal giri gudho marang titah kang aran Kendili Dwaji. Moga panggir gudho iki mau bisa sirna ilang saka sengkala tinebih ing sambi kala kala melu dedonga pacak baris kang prajuritan sing maglah rabat koyo akaring rasa Mas Memet ya sampun dungkap titi mongso wah yaning mongso kolo